Koko Prabu wonten dawuh damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina geger sanggaring para nayaka Punggawa lan kawula samya alok menawi wonten kreta ingkang mandhap saking Dirgantara jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi wale-wale menapa sowanipun ingkang ngraka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika boten saking pikajenganipun ing ngraka piyambak namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang-kadyanipun supados ingkang ngraka ing Dwarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun boten sanes kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sakjajanipun.